Dadi wong wedok nek iso koyok durian, ambune wangi, isine kandel, tor regane larang. Aja koyok nanas, regane murah, isine gatel, mripate sak pirang-pirang. Wong wedok nek duweni sifat setia, masih dirayu wong lanang ganteng, dekne ora gagas, milih merem. Selingkuh kuwi bukane awakmu hebat. Wong sing hebat kuwi masih dirayu wong lanang model piye wae iso nolak karo ngomong, sepurane aku iki wong setia, bener apa ora bolo. Wong wedok sing ora iso menghargai bojone berarti ora iso menghargai wong tuane. Paham kenapa K dulu baru L? Karena kesetiaan lebih penting daripada lainnya. Gedang selirang dipangan asu, jare sayang kok ngumbar hawa nafsu. Gedang selirang dipangan boyo, jare sayang kok milih wong liya. Gedang selirang regane larang, jare sayang kok milih garangan. Gedang selirang rasane legi, kesetiaan kuwi nomer 1.